Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lah. Jadi ceritanya aku mau bar pasang legging karo PI karo Bima ning kok PLN Medion bos. Mbah nek job dadak mumbuh. Aku gak roh. Kon masang terus tak pasang ke upacara sesuk lho. Engko kantor kelek. Anu ya. Masangan. Gak roh aku. Engko acara-acara kan sesuk dina Senin lho. Aku mau mesisan juga duit no kan wahnya duit emak ditanya medeni kan tak duit berapa? Atus kayak kok gane fine Mak Saripah 100.000 terus Mas Tejo semalam kayak pas lip kayak wonge tuku tepone 200.000 terus kalau gane Mas Nabawi 100.000 kalau ini Mbak Dal 100.000 400.000 toh terus kayak kacang tolone berapa 40.000 terus tambahnya deponnya 20.000 jadi duit emaknya 400 berapa 60 no, betul toh no, bos ini jadi apa kita mata Pak ngulang kontor enggak Dah. Ini Mbak Del duwe LUP kae pas ngetuku buah kae malih jadi 35. Ngono bos. 200. Aku arep jare 200 ya. Aku padahal nyilih duit kono pira 100 ya, mana 200. 200 nek bengi duit. Aku nyilih duit kono 100 malah dadi 200 ya, Mak. Beras sisuk bubul nih gunung. No. Gunung ini siapa? Gunung Maklas anak. Jadi selamat ya lo. Selamat siapa toh? Selamat Maklas lo. Sing rene keri ya lo. Berasi patang batok, gulone 2 kilo, lengone sitok mini sak bal. Gunung endi, Mak? Par sesuk jam 09.00 putih tanteran motor Mbak Kasri. Motore wong arepe nggone Agus iki. Duit 100. Berarti rombongan kok kene. Yo tapi maklah kanco gak loro ngene tak sebut loro. Anu yo Silpa yo Satria yo. Mak Ira. Ono bos, ditane bos. Dan ya aku terima kasih banyak. Mak, muni matur suwun sik. Ini Mbak Del, teman-teman. Matur suwun Mbak Del, terima kasih dikasih rezeki. Moga-moga panjang umur, Amin. sehat selalu. Amin. Ya, sik bengi kae kon tuku buah Mbak Del, bos. Wis tak tukokno buah kae. Lupi lho, Mak, cak tuku buah kuwi icip kuwi terus e. Lupi kuwi. Gak seneng. Arep nyenani ya isen ta bakale mbombo. Kon icip mangan terus e. Entek anggur sekilo mbombo ning kono kuwi. Cah kuwi ngawur ae tak mepe aja kakeh aku. Gak sih. Lah tahu Icip terus. nek kene telagan kene. Heeh. Lah taune tukune akeh. Ya ora. Kan kan milih anggur to. Tuku sing anggur ijo lah lupi iki. Mas ki icip ki oleh nang anggur sing ireng kae. Oleh nang icip terus to. Ora nek enteke. Mangan terus. Enak sing ireng kae ketuk. Anak sing ijo. Heeh, sing ijo kan enak. Enggak gak tukang sing ijo. Karo Mbak Dal itu tukang sing ijo. Gak enak sing ijo ireng kae aku tau tuku kae karo kowe kae. Heeh. Aku gak duwe ana kata kene bison. Seneng. Anu di sawah. Teman-teman. Ya, jadi aku mau Pani buat dua buat mak Gini Bira mau mak 460. 260 400. 200 kilo mak yang kita dagangan lorong bar toh. Ya, ke duitmu. Kok 1 2 iki duit met kon lek Tejo 200.000. Terus sing debengan tak wae duit 100.000 kok gane Fine Mak Saripah to 100.000 iki kok Mbak Del wonge 100.000. Terus
Iki konggone Mas sapa Nabawi. Nabawi. 100.000. Terus iki duweke anu. Apa jenenge? Apa? Jenenge apa, Mak? Kacang. Kacang rolo. 60.000. Pokoknya lek tejo juga masih banyak pada lek tejo. Iki konggone apa wis jenenge? Hamba Allah nyah ngulupi. Hamba Allah. Terus tak itu. Lha iki kok hamba Allah segak ditampani ya. 5.000. Rezeki bos, makasih Mas Hamba. Banyak 5.000 wis. Terus iki duitmu dek bengi kae nyelip pira? 200. Wis 200. 200 kok. Aku nyelip duit 100.000. Dadine kan ya dek bengi nek sing ngowahi barang ya 100.000 dadine 35. Ya, wis gak diutang ya aku. 35.000 kita. Lah aku nyelip duit 100 to. Nek duit 100 kuwi kudune kena potongan, malah kena 35-nya, 35. 35. Gelem ora to? Lho, segak gelem memang. Oh, 35.000 ki berhargane pol ngawur ora oleh apa-apa. Emak ya. Kok iso. Sedekane pira kabeh. Njelek pira? 200 utangmu dek bengi. 200 ya. Pancasila sik. Ya ya, 200 Pancasila sik. Ora enek wisan. Lho, enek. Ora enek. 200.000 Pancasila karo nyanyi Garuda Pancasila. Ya mbah. Lho ya iya hukuman kok. Lah gelem ora kok Wes nek gak gelem iki maca surat Anas. Gak iso. Lho, piye wi lho gak iso wi lho. Gelem ora ngono lho. Gak. Gak gelem ya wis nyah 50, gak gelem ya 50 to. 200. Garuda Pancasila sik. Gak iso. Iso gak iso cengah. Wah, Dek. Mendo nih piye to? Iya to? 200. Angger Garuda Pancasila 200. Ora iso. Lho, gak iso ya wis gak iso ya, Mak ya. Kok iso? Gak iso ya gak iso. Garuda Pancasila tambah 50.000. Engko terus nyanyi iku apa iku jenenge? Kok nyanyi maca surat Anas 50.000. Gak iso. Gak iso ya gak sida. Gak sida nek gak iso. Kok sok 200.000 kok. Karepe kok menak. Njaluk duit nyilih duit 100 kok manake 100 karepe. Lagi ora enak sedina. Kok iso lah kowe gelem nek ngutangi ngono. Cepet sugih. Kok Ora iya. iso. Rene kok Garuda Pancasila sik. gak iso. Gak iso ya wis. Gak iso ya wis. Dan Delok hari- nyanyi Garuda Gak iso, Pancasila. Gak iso. Gak iso ya 50. 200. Gak iso mah, aku 200. Disengguk lek duit menak ya, Mak ya. Kok iso 200 sih. Ya ya. 200 kere ya. Ekotnya. 200. Ekot. 200. Lho. Iki wis bisa 50 wi. Mak duit 50 wi angel apa menak, Mak? Yo, Angel soro. Kuwi ndaut lho sekesuk. Koyo duit 50. bagus. Nyanyi Garuda sik gak. Gak iso, gak iso. Gak sah ya wis gak sah. Mah. Wis ana tak saenes duwe. Gorene kok. Saenes mah Garuda Pancasila sik. Bu nyampleng. Garuda Pancasila sik. Gak iso. Enggane sesuk, Mak. Iki tanggal piro iki ngelek semono? Ngene iki kandhane tanggal 17 sesuk oh, 17. Iki apa 6 likur iki? 6 likur 17 sesuk. Bisa kok cepet menas 7 Aduh, likur. kok. Di tanggal piro? Mana Lah dek ini arisane tanggal piro to? Gak selawe ya. Selawe terus nek
Udah. Iya 6 sesuk. Apa toh? 50. 200. Kok iso 200 mbok nggo apa dhuwit 200 e. Kok iso mak denge mau njaluk dhuwit kowe pra wonge. Sopo to? Kocel. Oh ya Yo jadi. dengenane ke 50 pindho karo 200. Ya 50 pindho karo 200 400 nyano dhuwit lupi 200. Wis tak sahur ke duit ini kono kae. Duwe lho. Ndi dhuwit? Duwe ora. Dhuwit dolanan. Tak sahur 500 malah ora diutang aku sana. Duwe atik. Gak usah diweneh mak nek njaluk ben duwe dhuwit boros sepol. Ya 50 sik. Moh ya wis karepnya. Momo. Dhuwitmu tak go 50 sik. Momo. Lha mbok apa dhuwit oke-oke? Mancing. Mancing gak iso. Jadi Mas Andrew, hobi itu harus mancing. Kalau ya nggak punya ora. uang minta Mas Duk buat mancing. Lah ya gak iso. 100 garek 70 gelem ra? Gah. Oh masalah kayak gini ngutang nih men aku. Aku biasa nih. Lah ngutang ora enek sedina pi anakane kudune murah. Anaknya 100 toh murah. Lah. Kok iso 50-nya? Gak iso buat mancing kurang. 50 sik. Gak bisa buat mancing kurang. 100. Ya. Lah lah. Iki 50 ki lho tak jekon nek ki lho. Lho, entar to. 200. Lho tempe enak. Tempe enak bener mak lho. Tempe kurang Pak Mangan enak. karo ki lho. Mangan karo anu ketan. Yo, main kok terus. Janok 300, 300. Wes kuwi ya. 100. Lah, arep gua apa kok? Mancing. Kowe kok sesuk njaluk dhuwit mak enak. Gak. Ora. Tak pentung Kene. tenan. Mah gak iso. Kurang. Kurang 50 kok. Nah. Dek liji tepon kurang. Wis gah. Arep gua apa? Oke, tas engkel dhuwit. Lah oke. Ya mak ya. Sang rokok tani. Wes ngono bos, kapan hari ini termasuk banyak bos. Jadi Kurang 50 lho. wes clear teman-teman, wes clear kabeh. Masih Mas Tejo juga. Oke, ngono untuk kapten hari ini termasuk banyak sudah menonton, support terus diperkenalkan juga semakin ngumpul. Ngono, akhirnya bila terus dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunggu vlogku dan live selanjutnya. Tetap. Jangan